lewat seni lan budaya ana ing tlatah Jawa supaya urip mulya eling ana marang tuwa sadayun wajib dilakoni tutunan ana limo sadar mulajakan moto kajilan kuwasa wajib dilakoni tutunan ana limo sadar mulajakan moto kajilan kuwasa. Aku wis hati-hati. Zaman wis akhir bumi ini goyang asale joget korone budal zaman wis akhir bumi ini goyang asale joget korone budal zaman wis suku batok ela si Rama menyang Solo le oleh payung muda mak jendit loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit suku batok elo si Rama menyang Solo le oleh payung muda mak jendit loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek suku batok elo si Rama menyang Solo le oleh payung muda ada apa tiye Lalia nyanyi anak apa tiye apa tiket nah apa dia apa tiket gitu apa itu apa tiye anak apa tiye apa tiket apa dia apa tiket gitu apa itu apa tiye hah? Enak beli nih? Ini untuk apa? Ini bisa ke wes ya? Wes ya? Oke. Mumpun gih. Oke. Ngatur mumpun.